Ngopo kowe ngadangi lekku mlaku terus? Gong, kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Heeh. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, iya to? Heeh. Gong, piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe. Ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karakadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, ngopo? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu Kastubamulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastubamulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastubamulya, Gong. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku ora ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur munggah Gunung Candrageni ya kena.